好酷哎！你看看我，你看看我过来。Ya paling enggak ya enggak apa banget lah ya. Ni kan wo. Iya kan toh ma. Eh percaya lah iki 86 nan. Kau lah ya kan wo. Itu nanti nanti. Itu nanti jangan. Masa kan wo. Ayo gini kok. Lagu nanti. Nanti dewe. Kayak mama lu ya na ya. Ngomongi wingi iki kan sadurunge kancaku tak lha iku mbokku tak wes ketemu ne utawa ne duwe tak sedhek. Oh, ala. Kaiku. Iki lho 86 bojone kok malah dikiwi karo piye. Piye-piye kuwi? Lho kok malah guyu pas aku. Lah, ala jarene kancamu kurang ajar. Meyo lah cita-cita lah. Terus nego-nego你看我，你看我，你来，我让你给你那个。我看吗？没有，那时候你看随便，随便你要按哪一个都可以。我爱去听。就是应该可爱。伊就已经讲过，已经讲过，你往这边按，把前面那个一个。你这几按下面那个。那不麻烦。人家不说了。Dua, mesin kari dua. Iya. Kari dua kok kuat mana? Kamu itu polisi itu tak enak baru. Antal. Kak Pak Nama kamu kok tak dua kok tak cukup nama aku. Mana sini? Ni jaga mah. Superman iki. Bling bling. Bling bling tok Enggak malih gunanmu, aku malih. Iya. Delok iki malih. Loan, aku malah ngene. Kok malah dirimu? Ora. Iya, iya, sik iya nu wajahmu. Pas ne wajah iki lho. Ngene to lek eten walking dit. Nang pon ngene. Ya pengen ketemu. Masalah. Lucu ya. Oh lala, ni cek apa? Ya Allah, berat. Senjinping. Oh, Cool. Ini kamu. Aku ganggu ini ya. Di orang kok. Aduh. Tak baterai. Enggak, ini kan. Tak lupa nih. YouTube engko. Iki lagi tak shopping. Wah, cekak video kok. Nggo screen, tak serkin. Nanti aku ora enak no. Enek engko. Akeh lah di rumah. Wis cintaten wae, Mas. Aduh, iki sapa sih? Moro-moro ae. Iki apa wae sama ibu sih, oke ya. Open your mouth. Aku kok ora. Aku berisik dhewe sih. Kamu? Isi meyo lah, ni puyok kau lah, tengi ya. Ni puyok kau lah, anak. Lop, lop, lop. Hahaha.
Kau hilang. Nyapa tau ki? Wong ki nyapa tau. Kan ngap kok mau. Pegel aku pulang tau gak? Hah? Nyapa ini? Enggak, enggak. Api-api ya mana Yuri. Ya kan dikai cinta. Iki nih suara langsung. Iya. Ini kembang-kembangnya apik banget sih. Kui. Dasar nak urana. Enak lah. Besok lah tak ulangi lepe. Enak lah mana. Kayak putri ya. Ikan. Weh. Jangan ditunggur sih lo. Dapet. Ini tak suci ngerusui ya nek wong. Lah aku saya menang nu. Cia besok nih. Wah, sinen kuai le. Tenggat. Sinen kuai le. Lah wong aku njur lah. Lagi manjur telepon iki riyen saya coba ya. Delok ning kene delok. Sik to iki bar tak rekame bareng kok tak ado di YouTube Pak. Kamu bisa lihat. Ayo naik kok. Dua wae iki. Iki biasa yo. Apa sih sing telepon? Nika apa? Senali. Gio nangis yo. Sa ember. Lo.我的眼泪也碎了，你看我的眼泪没有了，干掉，干掉了。来，你看我把水塞到这，看我。新阿飞，新弟弟。这是我第一次这样吗？ 应该是哟，我第一次这样。你看什么？啊？你看我吗？哭吧，哭吧。哎，突然又冷了。那不能停了。哎，突然。感觉停了，突然。啊，好冷啊！停了，那是得马上，得，我，我，我，我。 karo tempe yo enak yo. Hai cewek. Cewek.
Hai. Halo. Hou mian de. Wei. Xiao jie. Ha wo yi xia. Wei. Restu. Restu, ni kan wo. Ni kan wo la. Malah duwan dan dhewe. Iki duwan dan dhewe kok ndelok emoh. Wis ya. Oh. Oh, kemaya. Aku segala bentuk apa enek kabeh. An lagi teng to. Pilek. Eh, ni cai kan wo ma. Ni kan wo. Wei. Wei. Tidak masuk ke sini. Nampak. Hampir tiap malam bisa tubuh pergi. Omong ngono. Coba angkat. Siu. Nah awakmu ngene iki kacamata ning ngene, awakmu ning dhuwur kacamata ning dhuwur. Ahawane. Ahawane. Kesel aku nyekeli terus. Tak saleh gini yo. Kok nek ni apa ya iki aku. Oh, ini gini ora enak sinyal lho. Nah, aku muter-muter terus. Duh, tak kayak gini malah ora enak sinyal. Ah, ora enak sinyal gini. Woi, woi, cuma saya. Hmm? Umeo aneh.